Kula. Iji. Kula Yovika lho Mas Yovika. Dalemipun pundi wong ayu? Kula saking Ngawi Mas Gareng. Ngawine pundi? Kula saking Padang. Kecamatan Padas. Nggih. Padase ngendi nok? Padase Sukawiyono. Desa Sukawiyono. Nggih. Dusune pundi nok? Dusune Mbawuk. Wong lanang nanjake tresnane kok ditolak. Sabar. Wong iya. Ngono reng. Kowe iki ra ngerti perasaane wong wedok. Yo. Lah ngene ki opo? Wah, kowe yo ngenyek aku lho, ha. Aku cilik lho, ha. Ndene didangku setunggal-tunggal Mas. Lah iki bocah kono. Aku pengen Mbak Renjel dulu. Ayo. Mbak sinten? Mbak Renjel. Alah Renjel neh. Jono. Iki zaman kuliah sakos karo aku. Baik. Kowe rasa kurang ajar. Wes sakos karo kowe. Kowe iki ngene iki di live streaming lho. Streaming lho iki Mas. Kowe kok klarifikasi. Klarifikasi Mas. Mbak Renjel berdiri ya, Nduk Cahayu. Yo aja meneng. Ayo. Sepati, Cok? Ya, Yo, hey. Disapa. Oke, selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Selamat Yurenjel. malam Mas Cemplek. Selamat malam. Selamat malam Mas Gareng. Allah ya Allah kemayune anake sapa ta iki? Wah. Beranta. Kok roh aku langsung dimerengos ngono Kowe lho. iki disapa Mbak Renjel kok melengos. Lah iya. Apa ora gelem ayune kaya ngene lho. Jual mahal no aku. Kok ganteng-ganteng kok. Jual mahal no aku. Lah nyapa? Lah mbiyen tak tembak kono nolak saiki nyedaki aku. Sorry ye. Ah ya Allah kok. Tahu ngono mbok ta? tembak tuh Mbak Renjel. Iya tak tembak kono moh. Ditolak mentah-mentah zaman kayak aku Ya mergone anu Mas soale Apa apa jenenge ke ada sesuatu yang tidak bisa saya terima ngono lho. Lah kowe ora eling kos-kosanmu rong sasi telat sing bayar sapa? Ya Allah, ya kowe iki jaman biyen Mas, ngono ki ndak usah dieling-eling. Kok Jak Reng. Oh. Kowe ora usah ngono kuwi. Lah nyapa? Ki mesane sing wis ya wis. Ho sing wis ki Sing ya saiki wis ngono lho. hati-hati kowe ora nganu ora ngregani artine wong wedok kowe. Lah ya. Lah kon regane piro? Mbiyen 250 kowe moh. Hei, Ya apa? Malasane aku apa lonte? Hei. Sabar. Ojo koyo ngono. Tak belani. Kowe rasa koyo ngono, Jak. Nyapo? Lah kowe nyapo sombong karo Renjel mbel nyapo kok Renjel kowe ditolak Renjel. Hati ya. Lah aku latino, biar aku ditolak arek iki. Wong lanang nanjake tresnane kok ditolak. sabar. Wong iya. Kono reng. Kowe iki ra ngerti perasaane wong wedok iki ya. Lah ya. Kesenggol swara banter sithik kuwi, atine wong wedok wis keronto-ronto. Ronto-ronto Mas aku nelongso. Iso mbok padane sing denayune menik-menik kaya ngene kaya putihe kaya ngene iso mbok 250 padane apa? Kowe kurang ajar. Padane apa aku? Padane LT. Wah, ngono. Kowe koyo ngono kuwi, jajali ngono kuwi. Kene Jel. Sabar ya. Kene Mas. Kene. Aku Kene iki loro jajali. apa-apa ngene iki. Nah, ngene iki. Nyapa. Karepe nyapa. Nekmu nyawang kok ngono nyapa? Nyapa kok ngono ya? Ayo arep nyapa. Ora trimo. Oh alah jebule moh 250 enek sing gelimi 500 gue wong loro. Ora jaluk. Kowe ora usah koyo ngono, kurang ajar. Lah nyatane biyen aku mbok telak nyapa? Lah itu ya mo elek sama no delon. Mosok nembak aku raine kaya ngono kuwi jajale delon to wajahe. Raimu lho koyo ngono kuwi. Mosok kaya ngono nembak aku gek ning taman-taman ngono ki Mas. Jadi ya aku ya isin. Isin, Jak. Isin Mas Isin aku. mangsamu kowe keliru. Maksud Jak. emangnya aku wanita apaan? Piye kowe isin? Isin. Aku yo. Wani maju. Kok iso isin apa? Kok nantang-nantang wong lanang masamu kowe wedok-wedok dhewe aku mbok tolak ora bakal aku. Oh, kowe entekan wong wedok. Oke wong wedok sing tresno karo aku. Sing gelem nampa tresnaku timbang kowe. Sapa? Contone sapa? Contone sapa? Sing Kok gelem gak paham? nampa katresnan sapa? Sapa? Kene ayu wong ayu. Kaya tuwa suwek. Kowe ora usah omong. Sapa ora nek sing iso nampa sampean? Kowe malah kryo tak omongi, tak warai carane. Jel. Jel.
Kowe kuwi ayu. Kowe kuwi ayu. Aku mbok tolak ra getun. Aku mbok lak ra ketun. Kondangmu apa to njel-njel. Kondang apa to? Njel-njel. Wah, Beda karo aku iki lho. Beda karo aku lho. apa? Gareng jajak. Gareng jajak. Kondang le. Kondang le. Paling kondangmu mlebu YouTube. Paling ngono YouTube. Aku lho Aku lho mlebu mlebu TV TV. acara patroli. Ngono lho. Ngomong Kriminal. ben wedi. Patroli. Pembunuhan mboke cemple. Tak tonyo lho kowe. Lah kaya ngono kok. Apa? Jel. Aku yang mlebu TV le. TV apa? Azab. Ya nyapa sampean? Kok iso mlebu aja. Senen. Azab itu. Senen Piye? apa bocah? Piye Mas? Bocah amuan kurang ajar jajak kurang ajar. Nanti sampean ki ngono kuwi. Sampean ki ngelek-ngelek aku. Ngono jarene aku 250-an padahal aku kira nyapa nyawa Mas. Aku ki wanita baik-baik Mas. Sampean kok karir. kaya wanita karir. Aku ki ning ndi-ndi. Aku ki Wanita usahaku akeh, kerjaanku akeh. Sampean kok sampean dhewe karo aku ngono kuwi apa ya ngono. Sampean ki ora trimo. Ha? Tolong. Gak ada. Tolong. Pemerkosaan. Iso pemerkosaan. Iki kurang ajar kowe. Gue sing halus karo wedok Dirayu to dirayu nganggo bobo. Wong wedok kuwi gampang luluh Mas. Ya iya wong ayu. urung. Gue Aku lek ngono ya wedi to. Nggih nada, nggih Sing nada. nada terus apa di Dibawani. Sing wis Dia yo apa wis jenenge ya digandrung. Digandrung. sing wis yo wis. Ternyatane pindane dinding kaca. Iya. Kita hanya bisa melihat tapi tidak bisa memiliki. Aku wis duwe bojo, sliramu ijek Legan. Legan iku. Legan. Aku masih Lek sik to, perawat. kowe duwe bojo iki legan kowe karep arep Aku masih perawat. Apa tenan? kowe iki Aku duwe masih bojo. gadis. Tenan deh. Tenan. Apa iya? Apa iya? Coba kaya ngapa? Deh. Maksudnya iki apa pancen Apa? Oh maksudnya apa pancen rong duwe bojo tenan ngono. Ojo percaya. Nyapa? Aku roh KTP-ne. Piye Oke, KTP? KTP ku. Status KTP ki gur enek loro. Apa? Nek kaya aku sudah kawin, nek kaya Mas Akbar belum kawin. Lah terus? KTP-mu lho, Apa? kawin terus. Apa enak KTP tulisane ngono kuwi. Ora ada. Jajak kurang ajar. Mas Kurang Cempleng ajar. ini Mas. Jajal, heeh dirayu to Mas Gareng apa Mas sampean Cemple. kok digandreng ngono lho. Digandrung aku. nganggo Gandrung. Gandrung. Kene. Gandrung. Umpama, Rom-rom nah Mas Cempleng coba contonono. kowe umpama kowe Sri Tanjung aku Sida Paksa. Lagi lelumban ing asmara. Aku sapa? Aku sapa? Aku sapa? Aku sapa? Ya kowe golek udapuan dhewe kok. Heeh. Ya wis aku Dayun. Dayoni minak jinggondeng. Ora enak. Gak do. So sida paksa iso karo Dayun apa ya Dayun temu nih. to. Kowe tak wae Cerita, contoh. Mas. Aku ora tau krungu kok. Piye upamane piye Ple? Dayun. Wong ayu. Piye wong elek? Aku ngerayu kene. Oh, lah tak kira ngayu aku kok. Sampean Sikut meneng ae merata. sih Mas Gareng ya. Ono tak wae contoh. Lihatlah contohnya ini nanti Kilo tak bisa wae, sampean tiru gitu ya. Wong ayu. Cek Kakang Mas. Power Angel. Sopo jeneng? Iso Batman. Oh, Ranger jeneng apik-apik ya. Superhero. Spiderman. Yo, ayo. Iki ngono dung sahur kowe. Lali aku. Ayo Ple. Dung sahur. Raja. Angel. Iya Kakang Mas. Wong ayu. Sri Tanjung. Cek Kakang Mas. Sliramu kang dadi memani ing atiku. Cek. Duduk. Kene wong ayu. Cek Kakang Mas. Bek. Ya apa? Wedhuse Pak Sopian lho. Wong ayu. Nggih Kakang Mas itu paksa. Paribasan ana swara kirik. Sing lagi jenggong ora ngopo-ngopo. Injek. Kemeri karo awake dhewe. Mestine Mas melihat kemesraan. Kowe tresno karo aku. Kulo tresno kali panjenengan. Tenan kowe tresno. Nggih Kakang Mas. Kowe wedok emban. Mbak ya. Oh mbane, dapuk mban. Ben ana dapukan. Diajeng. Injek Kakang Kowe Mas. tresno karo aku to, Nggih Diajeng. kulo tresno kali panjenengan. Tenan Diajeng. Nggih. Tresno karo aku. Injek. Ya Allah, seto nuwun pangapunten menika wonten pakabaran ingkang boten prayogi lho sinuwun. Kowe ganggu. Lho, kula menika rak njagi katentremanipun Ndara Putri. Piye? Kula menika embanipun. Piye? Ampun caket Ndara Putri riyen. Nyapa? Ndara Putri dereng siram kersanipun siram riyen. Ngoten nggih Ndara Putri Nggih nggih. iku sampun siram. Lho,
Mosok ya Sri Tanjung 200. Iya wong kula sing reksa katentremanipun Ndara Putri kula apal banget lho kali Ndara Putri. Berarti bojoku 200. Dereng, monggo jenengan lerem sawetawis kula tak ngedusi Ndara Putri. Monggo mandi kalih kula, Dik. Bakso mandi kali Kemban kok iso ngedus. Contone ngene iki, kowe iso ngrayu ngene iki. Alah turah pinter ale. Jajal. Tapi ya, Jajal. sekarang sama Mas Gareng. Nek aku senengku gak nggo iringan, Mas. Gak nggo iringan. Oh, lamaran. Lawaran. Ben krasa mirasa. Nek kene mau nggo iringan kan nggo nutupi suarane kena elek. Ya. Suaraku apik. Ya. Oke. Oke. Jajal. Apa bawa? Bawa. Oke. Tapi bawa apa ral? Bawa no Mas Bawa Gareng. no Mas Gareng, Mas oke. Gareng, no. Jajal. Dalang. Betul ya? Oh ya. Ya dalang. ya. Oh, dalang ya Mas ya. Mosok kuwi Dalang. neh. Oke, pangkur. Pangkon. Bapak pocong. Nah, Kok gandrung kok bapak pocong? kowe tau tumono gandrung kalau lagone bapak pucung kok kurang ajar. Ki kemesraane kok ngendi ngono ki Mas? Kemesrane wong di wong wedoke digandrung kowe malah nyanyi bapak pucung, Bek. Ngomong ae. Tuh mau ngayu. Ngono lho. Oh, duh wong ayu. Sembarang wis manut. Sembarang kalau panjenengan, pon manut kula. Iya. Duh jagat. Tepuk tangan. Domo ki ya. Ya Allah. Ngono kan. Kowe kok gak muni tepuk tangan ngono to, Wi? Isin aku. Terus. Ya terus sing Mas ya. Duh jagat apa Kang Mas? Duh jagat. Tepuk tangan. Urung bar. Urung bar. Ayo, aku tak menilai penghayatanmu Jajal kaya apa. Duh jagat. Saya boten. Saya. Sae. Duh jagat. Saya, Ki, Mas. rasamu. Mas Ber. Seneng sae Bambang. iki. Saya apik. Saya bagus. Sing wedok ayu ya Mas ya. Ayu. Sing lanang kaya apa Mas? Kayak nyambi. Iya. Terus ayo. Ayo ndang nembang. Ayo ndang. Ayo toh, tidak selak kering iki Ojo lho. nesu. Selak kering iki lho, tanganku Aku maksudnya. penonton lho mangsamu. Geringingan kan kering ngono. Ah. Duh jagat. Iya. Dewa Bathara. Lah kok dhuwur sing wedok. Empane kaya Upin Ipin karo Kak Ros ya. Jan cuwilik. Apa ora jinjit minggu? Dhuwur sing wedok nek ngadeg. Oh iya. Turokke dhuwur nggonku le. Masa. Dhuwur aku Mas, dhuwur aku. Terus. Terus Gareng itu kelingitan. Terus. Welas sompring Empane. dasih kang nandang kingkin. Ten gen kula enten lho Mas ngeten lho Mas. Piye? Toprak ngeten iki, roman ngeten iki. Heeh. Sing lanang iki pun gadah bojo. Terus mari ngono Gandrung wedokan. gandrung wedokan ki wedoke dasar sik bujang. Ngono kuwi komah langsung dibacok ndase yo Mas. Biyo. Nek kowe ora usah percaya ngomongi liyan Yai. nggih. Nek tak kira aku wis duwe bojo, kok bojoku nesu ora mungkin. Mboten mungkin lah Mergo sesuk kuwi jadwale bojoku sesar. Dadi iki ngeleremke. Bojo sesar iki nyapa? Lah bojoku wis meteng tuwek kok. Boh, berarti jenggoten. Sakmene. Meteng tuwek kok jenggoten to kuwi. Lah wis tuwek iki. Tegese meteng wis wayah lahiran ki lho. Oh, wis wayah lahiran. Pangestune sesuk sesar. Iki mau rene aku golek raket to iki. Sesuk sesar. Golek rakat. Yuk. Welas sompring dasih kang nandang kingkin. Sing lanang suarane apik, Mas. Ilate ngepang paling. Padake ula. Terus. Tinilar karwasa Jawel janggute. Wong wedoke seneng jawel janggute. Dijawel sithik. Ya Allah. Piye reng? Piye Kang Mas? Piye janggute Rachel? Jawel janggutku rasane sampean piye? Janggut legi. Oh. Kok iso keserempet sithik ngono beda lho. Masa ta? Kuping Wis kuwi- omong janggut ngono lho aku. Kupingku krungune ra kuwi kok. Janggut ya kupingmu kuwi to. Ah, Ya, Mas, janggut. ya, janggut to, Mas. Janggut. Aku kok nir-nir. Janggut. Janggut. Ya, janggut. Oh, aku krungu janggut. Oh, janggut. Ya wis Del wis. Aku mak nir-nir aku anggur kowe. Ya sing lanang terakhir krungune janggut wong sing lanang budak. Dadi kan ya ora nah. Datyokan dila ning
Untuk modern gerak iki ngene, sruwet. Oh, berputar seperti Berputar, dansa seperti iya. itu. Wedok Sing mutere sing wedok. Yang muter saya. Aku yo kudu muter, Mas. Aku yang wedok muter muter saya. kok. Yes. Ya. Bisa gas, bisa gas. Sing lanang pakai teko. Set. Ces. Piye, Reng? Iya. Ya Allah, sosit sekali sih. Bayaran gareng arah piro to, Pak? Badine yo ngene iki lho badine iki. Ya terus ya Mas ya. Terus. Ulun datan pisahakinggang sarambung. Pane di manis-manisne ya. Yaji, kene ngopo kok aku seneng lawan siramu? Kenapa Kakang Mas alasan itu? Sebab yen aku iso bebojoan karo kowe, Nggih. engko aku iso ngintik mbokmu. Lah nyapa? Kok tembok kepiye maksudnya? Piye maksude? Maksudnya piye? Mbok kene luwih apik e. Oh, dan iki ya cerongoan pisan bocah Nah, ya iki bahaya iki. Bahaya iki. Oh, mertua adalah maut ngono ya berarti. Ya ipar to. Terus. Trae usume ngono kuwi ya, Don. Kalamun datan bi nangyo halu wong tumekeng lalis gong gong. Nah, Lekur ngono ae ya iso kancane. lah bocah lagi nyinduk rawon no. Lekur ngono ae aku ya iso Mbak, Eh? kalah karo kowe ya. Pinter kowe. Ngalih, Oke, gentenan. Oh iki. Conone battle ngono ya. Iya no. jaiponge Mas. Eh? Tak Oh, jaipong. jaipong. Kowe nganggo jepok Piye iki kok? Aku kok gendong ngono ya? Lho. Ora. Anu, peloke Mas, pelok. Oh, jaipong pelok Mas, jaipong pelok. Jaipong terus karo pelok. Oh, tak kira- Jaipong pelok mangklekmu. Lah kok iya ngomong jaipong Mas, pelok lho piye to kuwi jejal. Seragenan Mas. Piye? Tak tudlang. Tararet kula. Anu to, sambel kemangi ta? Udu. Apa? Ayo Mas, tak tudlang. Apa? Sagrenan. Seragen. Seragenan, Mas. Ya. Tipis. Lek kurang ngono iso. Ini Mas. Bagus dhewe. Pinter tenan Yanto. Ayu dhewe. Bagus tenan Yanto. Ayu dhewe. Bagus Yanto. Husa. Seto. Setul, Iki piye Sek. to? Komen kok aku ki wedok lho, Mas. Kok iso Yanto? Yanto iki lho. Setelah nyanto berang lho. Pake Renjeli Yanto. Udu Apa? Pardiman. Yo ngawur. Lagu Oh, sing tenanan lho, Mas. Aku mau aku Sampeyan iso lagu? Apa? Iso lagu? Bisa. Nyanyi Gulu Pedot? Gulu pedat. Iso? Oke. Oke? Oh ya. Gulu Oke. Pedot? Duet karo Mas Emle ya. Duet karo Iya. aku? Oke. Oke. Ah, Ya. belum pedot siap. Oke, kanca-kanca. Gulu pedot ya, saman gulune dipedot. Oh ndak ya. Gareng. Gak apa-apa. Wah aku yo duet karo Yopika. Ya. Ya, Kok oke. awake dhewe duet kotang pedot ya. Ora. Duet apa? Apa lagu sing nek kotangnya apa sih? Tali kota. Ya iya kan yo pedot kae. Iya, oh iya. Kotang pedot ya. Yo coba, ayo dulu pedot. Ya, luar biasa Mas Emle dan Mas Kereng ya. Luar biasa yo nek nggone Mbak Renjel nek kene yo biasa wae. Loh, kok biasa wae? Ukur sak cemple apane sing luar biasa. Weh, kowe mau kalah. Yo mau kalah no. Ya, oke, Aku baik. arep duet karo ibu. Ibu sapa? Kok yo sing kuwi lho. Bu Pariem lho. Oh iso. Iso ibu lho duet kok ibu. Bu, mengke awake dhewe duet gendhingipun irang-irang bagelen. Ninggahipun ladrang opak apem, nggih. Nggih, kalajengaken Retno Wigena. Nggih. Terus mari onang-onang gambir sawit. Nyapa to kowe wong romantis ki dhewe-dhewe selerane kok. Ya. Terus nih Mas Kereng, Mas Emle. Sendika. Ada Mbak Neha Mbak dari Neha. Madiun. Ayo. Ayo berdiri Mbak Neha. Ayo. Mbak Neha. Yo, spot ico. Ayo. Yo, hey.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mas. Paring asma sinten, Mbak? Nami kula Neha Ayu Silvani. Sinten? Neha Ayu Silvani. Aslinipun Madiun Jawa Timur. Madiun Jawa Timur. Nggih. Mriki wau kalih sinten, Mbak? Kalih rombongan. Oh, nggih nderek pitepangan nggih, Mbak. Nggih, Mas. Mas Cempleng nggih. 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 Mbak, Nggih. sampean ampun purun lek dijak duit karo jajak. Nggih, niku wau lho kula nembe mriki lho kok roke kula disilakne ngene iki piye jare? Ki maksudmu Kurang piye? ajar. Aku pe masang layangan kok. Hei. Sinden mbok Kok iso mok kenekne? iso mbok lewek ngono. Masang layangan, Mas. Iki benange ning kono lho segitigane ning kono layangan. Sampeyan iki napa to, Mas? Kuwi mbok kira tali goci. Iki tali goci. Aja disapa to Mas Gareng disapa. Sapa to resing api? Wis tau petuk perung karo Mbak. Lah nek gurne ae lho. Tahu. Aku iki wong nakal jaman ning Kalimantan wong loro ora tak gendak biyen-biyen. Sik. Mbak Rendel mbok gendak. Zaman kuliah Mbak Neha mbok gendak, Yupika mbok gendak, sapa-sapa mbok gendak to. Ora, aku nek gelem Mas, ning aku moh biyen. Halah. Gemagus modelmu kok ngono arepe. Modelmu kaya tikus piti ngono kok. Ora percaya takoke ora nih ha. Yo ora. Kowe biyen apa arep digendak karo Gareng? Mboten aku ya mau model kaya ngono kuwi. Ora gelem Tidak sesuai kriteriamu yo ha. Gak Ya sesuai. mboten to. Modelmu cilik. Minimal dhuwure 200 meter. Sik, Mbak. Sik, tak omongi. Rene, tak takoni. Sik. Nggih, Minimal dure 200 meter. lah kuwi pra polisi sing digoleki rawan kae to, Mbak. Lah Kuwi polisi kriteriamu ngono yo ha ya. Ya, nggih, Sing 200. tinggi. Terus pekulitane piye ha? Putih no, Mas. Putih. Terus apa Minimal. lagi? Cowok kriteriamu apa nih ha? putih. Putih. Dhuwur, Dhuwur. badannya kekar. Bahunya itu harus besar gitu loh, Mas. Oh iya iya. Lah ngene ki opo ya? Wah, kowe yang ngenyek aku lho ha. Aku cilik lho ha. Masa lah, aku kan nggak tahu toh, Mas. Baunya kekar. Ya, baunya kekar. Wonge putih, Betul, tinggi. tinggi. Ya. Enek gelem apa ora? Hidungnya mancung. Gelem apa ora, men? Enek iki. Ndi? Banyak. Sok Kok iso, banyak kok itu. iso? Kan yo mancung to ya. Lah kuwi sing dawa gulune iki, Mas. Sing penting Lah aku dawa golek do apane? Ya dawa pemikirane. Pemikirane. Kok Pemikirane. kok pikir aku gak rono ya? Mbak Neha ini mau wisuda Mas Gareng Mas Semple. Iya. Nggih. Wisudanya besok Oktober nggih. Nggih, betul. Wisuda S1. S1. Kok besok Oktober? Iki lho wis Oktober. Tanggal 15 Mas. Lah besok ngono lho, gak Yo, paham lagi yo. Maksudnya gitu, sarjana seni. Sarjana. Tepat tangtu nggih panjenengan nggih. Nggih, alhamdulillah. Malah kurang berapa ya, Mas? Pokoknya 3 tahun. Oh, tidak sampai 4 tahun. Iya, enggak sampai. Anu prodinya apa, Mbak? Seni karawitan. Seni karawitan. Walah. Sampeyan apa, Mas? Kene mau lulus piro? 3 3 tahun. tahun. 3 setengah. tahun setengah. Lah 3 tahun setengah kok umuk. Lah kowe? lulusmu pirang tahun? Aku 12 sasi lho lulus wisan. Lah kuliah apa kok orang guru organisasi lho. Gur di DO kok Mas aku. Gur di DO. Ya ndak lulus gue jenenge kok. Karawitan. Karawitan. Aku yo ora umuk ora sombong. Sampeyan apa? Aku mbiyen jurusan tata boga. Tata buka apa? Masak no berarti? Masak. Lho. Berarti Berarti sampean nuwun sewu Mas Akbar jenengan kuliah mendet pedalangan no? pedalangan. Heeh. Mas Victor Mas Victor Pedalangan. pedalangan. lah, tapi pedalangan ini nuwun sewu. Apa? Saapi-apike sampean dalang, saapi-apike sampean nyuwara. Iya. Sampean mesti ora tau melok paduan suara. Duh, Lah, kok hubungannya iso? apa pedalangan karo paduan suara? Sampean tau tumon dalang melok paduan suara. Gak tahu. Elek dalang paduan suara elek apik. Oh. Nyanyi surak-surak bergembira iso lucu. Piye piye? Surak-surak bergembira. Paduan suara kanggo Oh. Ukurannya suara apa kok paduan suara. Ayo, tapi kan ora enek. Mbak Neha. Paduan suara. Ora usah gatekke Mas Cemple. Mboten. Bagune kowe iso cecakatan karo aku seneng ta atimu? Ora. Angel kok nih. Biasa. Bagune kowe iso nyawang aku seneng ta atimu? Ora. Ora usah cemburu to, aku mau ngrayu Ranjel ya gore tok ya. Ora. Alah rasa ngono kowe meri to. Ora. Wis to aja meri to Yayi. Apa to? Alah ora ngono. Aja kuwi ha, to. aja gelem kowe kabeh anggere petuk sinden ayu mesti dikono. Iki trek. Oh, kok, Mas? Iki de buaya. Sampeyan karo aku kan seneng to. Ora. Ngono aja ha. Sampeyan seneng karo aku. Ora. Bengi iki petuk aku praya matimu marem. Ora iki. Lelek Sok lo. tau men to, Mas. Ya lek ngono sesuk tak lamar ning bapakmu kowe tak turokne ning ngisor gladak nesu. Kok ngono to? Kok iso sia-sia. Ora. Lho berarti seneng to karo aku. Duh. Seneng kok maksa lho.
Nembang Mbak Nea. Nembang ya, nembang apa nak? Selindro-selindro ya, Selindro. Heeh. Selindro. Ana pamundutan. Jawuh. Niki lumantar kanca-kanca sing lumantar WhatsApp. Ya. Wah, nggih. FMA, Feds Militan Astabrata, nyuwun podang kuning Mbak Nea. Nggih. Bersama Pak Sinten, Mas Hirman, Pak Pelasiman. Ya. Kok sampai apal loh cah-cah. Apa? Langganan. Waduh, mesti WA. Wis saking ngefani. Pokoknya nek podang kuning berarti Pak Lasiman. Oh ya ora ayo gentah-genti ya. Ya sing pen ya Pak Lasiman barang. Ya, Pak yo podang kuning nggih. Monggo, Mbak. Diko. Gogomino sik. Digangaminane ngetokke tulung agunge. Ya, Yo, coba kaya apa langsung buka celuk mawon Mbak Neha. Yuk. Esok awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng piteranggonku goleki ora krasa Oke.
Hatiku sang sayang putra tak sanani sentuh aku Iyo. Terima kasih Mbak Neha. Ya. Niki ada pamundutan Mas Semple kalian Mas Gereng. Inje. Wonten lha niki lho, mugi katur Ki Akbar Syah Alam SSN. Ya, minta lagu wonten Lestari, wonten Dewa Tresna. Ya. Heeh. Ya, Mbak Petrisa, Mbak Pesek, Mbak Yovika. Berdiri bersama-sama. Oke. Ya, Oke, baik. Sepot ico. Yo. Hey. Wasik. Di absen satu-satu no Mas Gereng. Wilujeng dalu wong ayu. Ya, dari sini dulu. Oke, ingkang sisih wit. Kok kene? Aku ya Allah ajine cedak kono mbok ya di absen kono tomple-ple. Mbok jongkroke to. Ngapa to? Dadak mbok suruh nyinggol ngapunten ya Dek ya. Mas Cemple nakal banget kok mosok aku dijongkroke kan ya. Ya Allah Cemple kok nakalmu koyo ngono kok mbok jongkrok-jongkroke to. Ora kena ngono kuwi to. Alah Cemple. Nyenggol-nyenggol. Iki lho disorong-sorong. Sing nyorong sapa? Kowe. Lah aku ket mau ngene. Lah sing nyurung aku sapa mau? Lah ya aku mbah. Mau aku iso nyenggol rene gak wis lho. Gak. Sepurane ya Nduk ya Cemple ngono kuwi nakal. Ndak sepurane. Ndak sepurane. Oh gak apa-apa disenggol ora apa-apa ya wis. Nyapa guyu. Wilujeng dalu wong ayu. Nggih, Alah wilujeng dalu. alah. Nek kono. Paring asma sinten nok? Nggih, dipuntepaken nami kula Batrisya. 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 Anak nomor pira nok? Nomor 2. Oh berarti barepe baterai ABC kae. Kok baterai ABC kuwi. Lah iki Batrisya. Mas Gereng. Jawo. Iku mau buah apa Mbak Petrisa? Iki upama buah ngono rambutan. Apakah arti dari rambutan? Ramah lembut penuh perhatian. Kuwi rambutan. Rambutan. Mama Mas Semple apa madakne Mbak Petrisa karo apa? Mamane Mas Gereng kan wis buah. Iku rambutan. Buah. Iki umpama nggih niki nuwun sewu. Heeh. Niki umpama sepeda motor. Ya, apa kuwi? Niki peda beat. Kok bit? Peda ini wongi cilik ya ta. Bodine ramping ditumpaki alus. Oh. Dasare metik. Dasare metik. Karek jrentral. Garek nyelentak halus. Iya. Dele bocah niki halus. Terus disapa sing tengah Mas Gereng. Sing tengah. Wilujeng dalu nih Mas. Nggih, wilujeng dalu. Oh la bocah kok ayune nek mes la nek guyu dimpet irunge ilang la. Rumah ngilang. Ditanya namanya. Paring asma sinten nok? Nggih, kula Sri Wahyuni. Mbak Sri Wahyuni. Dalemnya pundi nok? Saking Nganjuk, Nganjuke ngendi? Bagor, Lah Bagore ngendi? Kampir, Ngampire ngendi? sak gen-gen. Lah mampir sak gen-gen. Oh iya tergantung kebutuhan. Nek ngeleh ya mampir ning warung, Betul. nek tuku bensin mampir ning pos. Betul. Nggih. Upama buah apa? Buah apa? Iki upama buah ngono semangka. Apa kuwi semangka artine? Senyumnya manis aku suka. Iya. Mas Semple. Niki umpama sepeda motor niki sepeda Vespa, Mas. Kok iso Vespa? Bodine gedhi. Gedhi. Ombo tur gedhi. Ombo tur gedhi. Niki antep ditumpaki, antep Suragoyang. Beda Vespa iki. Aman berarti. Vespa aman. Aman. Terus. Sisihipun aku rada rono iki. Ya, tekan ana Reng, tekan ana sing. Iki lho gawe wireless. Moh aku penak iki wis kadung nyaman kok. Oh, ngai. Aku wis kadung nyaman mau berganti yang lain. Oke. Tekan ana Reng sing kidul dhewe iku Reng. Wilujeng dalu wong ayu. Nggih, wilujeng dalu. Masya Allah piyai kok aluse kaya ngene. Piye Reng? Ya Allah, apike. Napa nih? Api apa? Apik napa nih? Maksud suarane iki lho. Nggih paring asma sinten, Nak? Kula. Iji. Kula Yovika lho Mas Yovika. Gereng. Dalemipun pundi wong ayu? Kula saking Ngawi Mas Gereng. Ngawine pundi? Kula saking Padang. Kecamatan Padas. Nggih. Padase ngendi, Nak? Padase Sukawiyono. Desa Sukawiyono. Nggih. Dusune pundi, Nak? Dusune Mbawuk. Sik kok gak penak to?
Pripun? Kok gak penak Kuwi pripun? jeneng dusun lho, Mas. Sik tak urusi reng. Kok iso mbok urusi lho? Nuwun sewu paring anasmu Mbak sinten? Yovika, Asli saking pundi? Ngawi, Kecamatanipun, Padas, desane, Sukawiono, dusune. Mbabuk. Kuwi gak njeribut. Sing dribut napa nih wong niku den dusun ngen Dusun kula. kok dribut. Lah pren desa to kuwi Mbak. Dusune iki lho. Dusune Mbabuk. Sesuk aku ning Ngawi mau jak mampir rono ora aku. Lho nggih no. Mampir Monggo ngendi? pinarak ngen kula, mriki kula duduhi ngen kula. Aku pengen roh kuwi aku Mbak dipapel lah iso. Wong dusun kok dipak. Lah Maksudnya nek plangkate kan ngoten to dusun ini ngono lho Pak. Aku kan yo ora roh. Umpama buah apa Mas Gereng? melon. Kok iso melon? apa tuh? Mesa mesem njaluk. Ayo, gak Jalan boleh apa? nakal Ayo, lho ya. ayo. Melon, mesam-mesem. Njaluk guyon. Lon nih. Iya lon iki guyon. Lon nih. Mesam-mesem. Mosok jeruk kelon yo ora mungkin to. Iso Mas aku motor. Niki motor umpama motor pedah trail Mas. Kok iso Kok saged trail? Trail pedah anu ka lho, KLX ka lho. KLX. Tumpak ingin sak nggen penak. enak. Gronjal penak, nang ngaspal penak. Ngono ya. Ya. Siap segala medan. Siap segala medan sok mes wayah-wayah dijak ning Ngawi penak. Iya, ning Yo, dusune wi mau ning ya. dusune. Umpama buke ki apa buah? Budi. Bu Paksi. Ibu niki gandeng piyai sepuh, buah sing mentes, Mas. Buah mentes ki apa? Lah, anu kuwi lho, pace. Kok iso pace? Pace ki artine Apa pace iki? pantes turut cekli. Oh. Umpama motor apa? Motor. Ya lek ngono ki motor kalong Mas. Apa kuwi kalong? Honda 70 kuwi lho. Lah kok iso? Wis kedaluwarsa. Ibu saniki pun mboten pace, sanese napa Ibu? Oh cipluan kan cilik imut. Cipluan. Gusti cipluan. Ya ampun, ibuke Kaya ngono ciplukan. ki ciplukan. Kirang kok Mas Bae. Apa? Cipluan pangan uler. Oh iso malah pangan uler. Niki nembang nggih. Iya.